那个，哎呀，谁都可以。我也可以，我也可以，可以。Nek ndelok jerune kok ngono. Iya teh. Iya. Ndelok aluse kan semen ya. Ah, semen ya. Langsung seni ini ki pinter. Ya. Depot. Arabika. Arabika. Senane sama mana? Iya teh. Hari ini sama. Singkil lah kan. Singkil. Kawate kalau Pak Loro. Nanti tuh Mas kawat. Isor kuwi lho enek kawate. Oh iya. Piye telu. Eh ku ale. Siji lho. Lho kae. Yo Loro kuwi temen karo ning pucuk lho. Karo ning pucuk. Iki wingi terus jadi perdebatan kan iki ya. Ampun Pak lupa Pak. Ampun oh lupa. Tapi ya nek digawe. Iki nek carane ya nek ora. Jadi orang, sudah mayat. Kompon yang betul. Gaya,